murun. Fahadiyu taikila makrifat hududillahi. Iku umurun piro-piro perkoro sia-siatun kang bangsa politik, urusan-urusan politik carane kaya pengatur supaya iso sukses. Ini namanya politik. Labuda ora kena ora minha sangka umurun wala buta ora kena ora apa minha umurun sampean kabeh kudu iso main politik, nek gak main politik gulung tikar kaya Gusti Allah menang no Nabi Adam maine main politik. Wala yastahilu ora kena mraktekno jombian ketungkul ya biha marang umurun sia-sia ila maksusuna ang wong-wong khusus kabeh bisifatin lawan sifat-sifat maksusoten kang khusus minal ilmi songko ilmu wong sing kenek main politik kudu wong pinter. Nek gak pinter ojo tawa gulung tikar. Nanti wong sing natur negara dadi DPR kudu wong pinter politik. Nek gak pinter ojo mundak negarane korat karit gak karu-karuan. Wa tamyiz wal hidayah. Bisa bedak-bedakno wal hidayah lan oleh pituduh. Bab itu tuh kongersan yang Gusti Allah. Iku sing iso noto, mungkin noto pondok bel. Wong sing gak ngerti politik gulung tikar. Politik itu pinter, soal pelajari pelan-pelan. Kitab PKI kita politik ya. Meres Quran hadis jadi undang-undang. Wa yastaghulu biha. Nalikane podo ketungkul sopo mahsu sunau ya ya kelawan sia-sia umurun sia-sia lam yatafarrahu asina'ah ukhra lam yatafarrahu mongko ora kena ngelakoni wae praktekno nganggur ngelakoni sopo mahsusu namau lisona atin ukhra mai penggawean kang liya katine wis dadi menteri agama ya wis ngurusi menteri agama bae menteri pertanian ngurusi pertanian aja menteri agama campur pertanian aja menunggu sampean besok nalikane nonton agama nonton pondok jadi kiai yus ngurusi pendidikan agama ae aja ngurusi pertanian kila undang-undang persane Quran hadis apa dalile wis mari tapi yang ngono lho wayah tajuna lan butuh sapa maksud sunae butuh-butuh ilal ma'as marim pengupo jiwa tapi yang ngono lho cah kiai butuh sandang pangan nanti kiai ganti sandang pangan ya gak bisa mangan gak bisa bangun pondok gak bisa bangun madrasah kiai kudu pinter ndolek duit jika torak tarian memalukan isik-isik no wayah taju lan butuh ahlul balad so penduduk desa ilahi mare maksusuna soale wong sak desa sak kecamatan kadang sampai sak negara butuh kiai sing iso nata ayo rungokno sampean kabeh iki dicalokno iki pinter dhisik yo lho baru nyalokno dadi DPR jika ono DPR sing lolak lolok gak ngerti lor kidul
Ilau stagola ahlul balad korono lamun ketungkul ya meraktekno kena ngelakoni kena sopa ahlul balad penduduk di sopil harbi kelawan perang ma'al akdak saten mungso-mungso masalah upamane taat tolati sinaat taat tolat mongko apa simpena taat tolati asina atau penggawean-penggawean mongko gagal ya asina atau penggawean-penggawean soalnya kapan negara itu korat karit perang gak karuan buyar kabeh gak karuan kaya zaman londo biyen 300 tahun dijajah londo iku butuh sitok wong loro wong sing pinter noto lah iku lah sing noto lah sampean dicalokno noto noto apa piye bisa wong Indonesia mlebu swarga sampean sing noto pinter dhisik baru noto walau istaghola ahlul harbi walau istaghola tepak ya walau istaghola ahlul harbi wasilah lamun meraktekno sopo ahlul harbi tentara-tentara wong ahli para tentara wasilah lan pedang bisona ati kelan penggawean kambang penggawean itulah ikut kerondolek sandang pangan taat tolat mau kosong albilado penegoro anil huro songko penjaga-penjaga ini sudah di tentara jadi polisi gak boleh mergawe ya. Ini jadi tentara kok mergawe dagang sapi jadi polisi mergawe melok miyang buyar negara ini jadi ini sampai jadi polisi jadi ABRI dilarang keras mergawe soalnya sama dibayari ojo mergawe saya mergawe ya kuli-kuli itu begitulah gampangannya mungkin ini kayak tadi kia sekali mergawe ya gak melok giling gak melok tak nandur gak melok apa ndak buyar pondok-pondok buyar wastantoro nasan tompo melarat sopan nasu menungso menungso buyar kabeh gak karuan ini negara ini korat karit ke polisi ini, ABRI ini, mergawi melok minyang ono wae seperti itu famasatil hajatu mongko ngenai al hajatu kebutuhan ila ayyusrofa marinya toden paringno ila iso ila ma'aisi marim pengupo jiwane marim pengupo jiwane ahlul harbi ya wa arzaki lan tentara lan rezeki ni ahlul harbi al amwal apa pira belum do bondo ando ya kang kasio sio cara biyen lho ya alati lamanika kang ora kang miliki lah keduwe amwal awas sampean bagian noto lo calon DPR lha nek kapan negara gak ana tentarane gak ana polisi buyar tentara polisi butuh dibayari lalu polisi tentara gak dibayari mangan apa gak mangan nah sing nanggung sopo iki lah iki lah nonton negara ngeleke iki ono sing bahkan nonton pajak senajan pajak jari ini no undang-undang pertama haram saya wajib diperantek no mergo apa nih gak ono pajak gak iso bayari tentara gak iso bayari polisi ingkanat lamu ono pak amwal niki durung toto cara saiki lho carane kaya apa autus rofa niki podek pajek uto den paringaken alhonae pira-pira rampasan-rampasan perang biyen ya saiki dilarang keras rampasan perang rampasan saiki ganti pajek wis gak ono honae miku dicorek merek PBB pajek sing oleh diparingaken ilahi mare ahlul harbi yang busanan narik pajak lho cah sampean wisuk ini noto negara tiap-tiap lho kene paling akeh lho cah pajaknya bayarin negara itu pondok sunan derajat pajaknya apa
treke mbayar pajak kabeh, gununge mbayar pajak, galine mbayar pajak le. Pondok Sunan Data ternyata nang Lamongan pajake terbanyak. Paling akeh, anggere sampeyan gak bayar kene, tengak tengok ngene iki, mbayar pirang-pirang 100 juta, pirang-pirang miliar. Mbayar pajak ning negara. Ngene iki lan lakone donya kaya ngene iki, bali nang aliran keras nang ngene brondong, haram-haram kan buyar. Wong sedaya lawas ngene haram-haram aneh tak kandhani rungokno iki. Niki lho. Jadi kabeh barang haram akeh sing harus dikerjakan zaman saiki muga situasi. Ndi terus famasatil hajatu ila ayusrofa ila ma'aisi gitu ya. Iya. Sampai katong. Wa arzakil abro rizkine ahlul harbi. Sengi sore mana? Ingkanatil adawah ma'al kufar itu. Ingkanat lamun ono. Al adawah umumungsuan. Permungsuhan ma'al kufar satu wong kafir kafir biyen saiki segak saiki saiki wis gak ono ngene iki ditata kabeh barek opara niku barek polisi fa ing kanu lamun ono fa ing kanu ahlu dianatin lamun ono sop ahlul harbi lamun ono dicangkok hilang pula apa nih ahlu dianatin ya paling kano ahlu dianatin itu apa noto agomo nih ya nah bagaimana nih iso noto agomo iso jadi kiai itu ahla dianatin ahla bangalu wawaro ilan wirai ngoyo petentara nih ku kiai wiritanai. Bagaimana ya koni umum kau terima coba ahlul harbi mau bil kolili kelan peparing saidik min amwali soleh songko bondo-bondo kanggu kebagusan duit pajak sapi turute tapi nek kapan pegawai negeri nek mukiai mau pinter ngaji yang ulang ngaji ae ojo berjuang dengan tujuan je oleh duit ojo yang ulang ngaji bayarannya saidik ojo akeh-akeh. Wa in aradu at-tawassu'a lamun ngarepno sapa ahlul harbi ya. At-tawassu'a ing ahli ing kejembaran. Bagaimana lah nek pegawai negeri ini kepengin sugih duit. Polisi ini pengen sugih duit ya fatamas al-hajah. Lama halata. Fatamus mongko ngenei al hajat apa kebutuhan lama halata halep pasti ila ayumit dahum mari ento bantu ing ahlul harbi sapa ahlul balad penduduk desa bi amwalim kana pira bandane ahlul balad saiki kaduan cah tiyang sekno rono nek ana kiai nok desa saman lo bangun sembarang kalir masjid langgari madrasai ya penduduk desa kutu bantu sano kiai nok desa kono utang semen gak iso nyaur lah notong ini kilo sing tugas sampean sampai kelasi polisi kutu dibantu mana bayaran ini kurang apa mana kiai ini mudine negara kiai ku bayarono ono peparing pemerintah pusat kono Jokowi tak kandani rungokno kiai-kiai iku lho bayarono ya nek aku gak bayar gak apa sugih duit wong kiai melarat bangun pondok madrasah langgar kok gak dibayari kok kebangetan ya negara iku sing dibutuhno negara
kiai sing pinter ngaji iso ngulangi nok desone dadakan gak dibayari tarik pajak pisan kaya aku ono ae. Lah kok pajakku pirang-pirang kok. Wis rungokno nek kepen nata negara sing apik polisi-polisi abri rungokno tak kandhani. Liyumiduhum bil khirasah. Kok gak penak ngono ya. Supaya mbantu sapa ahlul balad hum ing ahlul harbi bil khirasah lan jaga negara. Kenapa tacah polisi abri kok kudu dibayari? Cek iso jaga negara, nek polisi gak sampean bayari mangan apa? Lho gitulah. Tadi fatah tusu mau timbul al-hajat atau kebutuhan ilal khurut maring pajak gitu. Baru saiki cek iso negara bayari polisi, bayari abri, bayar pegawai negeri, bahkan bayari kiai butuh pajak. Ditani yang ini ya. Saiki geger-gegeran masalah pajak. Fatah tusu hajat ilal khurut iki Imam Ghazali sing ngendika iki. Lah ngene-ngene iki kudu sampean titeni. Oh, iki dalile. Geger gak karuan, eker-ekeran, jarene lho, pajak diharam. Nyatane Imam Ghazali ngendika ngene. Nek kabeh buta dibayari, gak iso mlaku nek gak dibayari polisine, abrine. Fatah dusul hajatu ilal khurut timbul. Apa? Ya mbayar pajak malah niku. Haram-haram tapi wajib dilakoni. Muga nek gak dilakoni negara gak iso jundrung lho, titeni panono-ono-ono kula. Sumaya tawalat bisa pamil hajati ilal khurut. Kari-kari timbul muncul nek bisa pamil hajat lantaran sebab ilal khurut maring pajak. Al hajatu kebutuhan-kebutuhan lisona aten mari para penggawean-penggawean. Ukhor kang liyo. Dadi mergo apa cah? Mergo supaya negara cek melaku pegawai negerine dibayari. Cek iso mbayari kudu lho negara narik pajak. Supaya rakyat iso narik pajak, rakyat kudu didolekne penggawean apa. Macem-macem lho iku sama sing nata lho iso rakyat Indonesia mergawe ta durung. Begitulah gampangane. Iyuk taju karena den butuhno. Ilaman sapa wong yuzifu kang nata sapa man al khuraja ing pajak bil adli kan adil. Sing dibutuhno apa taja ndolek pegawai negeri sing adil sing bakal narik pajak lho iki Imam Ghazali ngendika lho iki sapa sing bayar pajak ala falahin ngatai para petani petani kabeh ya ala falah wa arbabil amal biar kok gak andoni duit-duit kudu bayar pajak petani-petani pedagang-pedagang bayar pajak wahum al ummalu wahum utawi man ya al ummalu pira-pira pegawai-pegawai sapa to sing nyalek pajak ya pegawai-pegawai ditata mbek negara iki bagian narik pajak ya iki nata negara lho ya. Ditutis 1400 tahun yang lalu. Wa ilaman lan maring wong. Yas tau via minhum birifki wahum al wa ilaman lan maring wong. Yustaufa mindum birifki Yustafa mindum gak enak lah keliru Yastaufi ya Yastaufi kang noto sapa man mindum sangka alfalahin kena iku sakjane rujur ing nggone dhuwure ya kena birifki kelan welas asih
Wahum utai maniku al jubatu biro-biro wong kang narik pajak. Al jubatu wal mutafarrijun lan wong kang gawe kajembaran kabeh. Wong kang noto kabeh. Sebab pegawai-pegawai polisi tentara butuh mangan. Butuh dibayari. Kanggo mbayari sampean kudu noto pajak. Rakyat dikae pajak. Lah nek ndolek wong sing narik pajak ndolek wong sing ramah tamah. Sampeyan kene pira nak iso nari. Wah sindiran ta, aja kereng-kereng wong sing narik pajak kudu ramah tamah ndolek wong wedok-wedok sing ayu-ayu lho. Mulak dikae. So kereng-kereng pajak tawur-tawur bawa ana wae. Wong narik pajak kudu wong sing ramah tamah. Dino kitab Ihya li mengko narik pajak asale hukume haram diperbolehkan mengko dibutuhkan. Narik dosane 50 lho dibutuhno ganjarane 500. Bolak-balik tak critakno akeh barang-barang sing haram kudu dipraktekno mengko cek oleh ganjaran luwih gedhe timbang dosane. Iki sing ngatur sampean kabeh ngene-ngene iki kok. Pegawe-pegawe DPR sing adek. Wa ilaman lan mare wong. Yujma'u indahu, yujma'u kang den kumpulno apa mal. Wis mal wae ya. Apa jubat ya kena. Apa amal kena indahono sandingi man liyak fadha supaya njogo man duing mal ila wakti tafriko maring waktu ini bagi-bagi kata negara buta wong sing bahkan noto pajak ditoto, dihitung, ditotal sampai dibagi-bagi kanggo mbayari ABRI, mbayari polisi teko duit pajak wahum al-khuzan wahum utai man iku al-khuzanu piro-piro penjaga-penjaga wong sing iso njogo-njogo wa ilaman lan maring wong yufar alaihim bil adli yufar roku kang dien bagi-bagi apa mal alaihim ing atase man bil adil kawan adil diolah wali iso itu di pasrana wong sing adil narikane bagi-bagi pajak bagi-bagi bayarane negara wau wawa halu taimanu kalfarisu lil asakir alfaridu lil asakir wong kang nentokno kuwi ya lil asake marem pira-pira tentara-tentara iki sing bagian notok dhuwit kanggo mbayari pipisane tentara polisi pegawai negeri oleh bayaran supaya cek oleh dhuwit negara kudu mbayar pajak rakyate ngene iki lho sing papan penting diulak-walik ngene nek ngono barang haram wajib dipraktek nopo pajak demi jundrunge jagat wa hadil a'mal ta'ala pira-pira kelakuan-kelakuan iku lan utawa lamun adadun la tasma'u rabita lan utawa lamun nata ha ing hadil a'mal sapa adadun kumpulan-kumpulane menungsa ya itungan-itungane menungsa kene kumpulan-kumpulane menungso lantas mak kang orang bisa ngumpulake ora bisa nata ngumpulake ndum ing adadun robitadun apa tatanan-tatanan in haroma mongko rusak anidomo apa tatanan padha robena tatanan dadi pajek iku jane gak ana wong sing pinter sing iso nata dhuwit ngatur buyar-buyar. Tadi wong sing nonton pajak kok jauh sing bujuan, bujuan, bujuan nonton pajak paling gak kiai lah
Pak Pegawai Negeri, wong sing bagian nonton pajak pimpinannya kudu kiai-kiai sing jujur, aja lulusan SD, SMP, SMA, buyar, gak ngerti dosa kok, gak tau nak pondok. Ini kira sing, kalai Indonesia bareng Malaysia sak pituruti. Dari akibatnya kaya apa? Fatahat dasa mindu alhat fatahat dasa muka timbul mindu songko inhiromu idom ya apa alhat jatuh kebutuhan. Wah ini kapan pajak gak ditoto buyar saya kebutuhan noto pimpinan-pimpinan sing iso noto pajak ila milkin maring milik yutab biru liru ya ila malikin maring pimpinan-pimpinan ya malik bukan milkin malikin yutab biru kan ngatur sapa malik hum ing rusi wado ya adat nuk tiga ono ya tulis ya hum ing adat jadi butuh pimpinan sing iso ngatur noto pegawai-pegawai sing noto pajak wa amirin podo amir malikin pimpinan muto engkang den tundui sing noto pajak kudu wong jujur sing ditundui aja nganti wong korupsi kaya konang nang Jakarta gak karuan iku ubrah kabeh negara nek kapan saya kaya ngono kan bolak-balik tak critakno mau metu maneh nek wis aja ditakokno ta negara wong korupsi ngono aja takokno wong dihukum mati lho kang repoti sampe diamekne maneman gaya apa alasan apapun ndak bisa wong saya korupsi triliun-triliun gak karu-karuan wis gak usah katik diuras-urus dhuwur ku piye lho kuping tengen metu wing kiwa-kiwa apa ta wong korupsi sampe kelas berat kaya ngono katik diuras-urusi sidang apa aneh-aneh baik saya metu mana terus mai su tak wok tak delok no TV bengi-bengi aku lama pun negara kok ngurusi gagas mengkono mong bujuan kayak duit pirang-pirang triliun kak PD maneman alasan apapun tidak bisa kok kene wis tuwa ca wis pengalaman mbek bangsa ngono-ngono iku lan kene seneng nek dalu tak wasi ya no TV sing urusan bangsa ngono iku opo tak tunggu nih jam 10 apa lho kaya ngono tak cak iso cak niru ratu Inggris ya wong kapir ratu Inggris wedok lan diturno wong 2 juta 2 juta ya lho melakune kok bareng lho kok iso nih 1 2 1 2 lha kok pirang-pirang juta nang melaku bareng jajal pondok iso melakukan bareng iso lak wedok sikile gak kira iso lanang rin melaku bareng iso gak kira iso aku sing gawok ngubungi iku cah wong Inggris ratu nih mati umur 80 luweh 90-an tapi di delok depan gak dipendem delok nunggu panggungan khusus diturno sampai aduh namlah 1 2 1 iku ngoponan nah, iku hebat karane wong Inggris hebat iso mulyakno pimpinannya sampai kaya ngono padahal pimpinannya dudu wong Islam soalnya wong-wong Kristen ngakoni lho nek agama terakhir iku Islam lah apa tak gak gelem mlebu Islam wong Kristen ayo cek selamat dunia akhirat wong Hindu Bali rungokno tak kandhani dadi mubengi ku tunggu nonton TV sama gak turu-turu aku nunggu nih ku tok acara no Inggris tak delok hebat Daniel nek wong Jawa iso ngoyo kaya ngono iso rukun kaya wong Inggris pirang-pirang juta nang mlaku bareng 1 2 kaya ngene iku mau ikulah gampangane itu ngisor 8 wa amir ila malikin yudabbiru wa amirin lan pimpinan muto'in kang dentok ati malikin amirin ya
yu'inu kang bisa nulungi sapa amir likuli amalin maris kabehane kelakuan kepenggawean-penggawean likuli amalin sahson wayahtar ing awa-awaan ya menungso wayahtaran buta sapa amir likuli wakitin maris saben-saben wong suici ma ing barang yaliku kang cocok apa ma bihi kelawan bihi kelawan-kelawan apa rujuk ini kaya kulu wahidin ya hari kulu wahidin lan kudu iso noto lho pegawai-pegawai sing mampu sing iso pegawai bagian pertanian ya iso noto tani yang ini kira noto itu tugas sampean kabeh besok sampai guru nok pondok bae lho guru matematika kudu pinter matematika guru bahasa Inggris kudu pinter bahasa Inggris enggak iso bahasa guru bahasa Inggris iso namanya nano no wayuroi lang jogo sopa amirin jogo ngerso anna sofata yang keadilan kejujuran yang kena fi ahdi farji fi ahdil urut yang dalam ngalap pajak wa iqta ilah maring akan hurut pimpinan pak bupati saman kudu jujur nalikane bagi-bagi pajak no gene kitab ihya harus dipraktek no ki kitab ihya aja Imam Ghazali ya sing nompo sopo pajak sing noto ya bupati niwit pajak ngumpul dan dibagi-bagi ojo dikorupsi di kitab ihya nomor 331 diterangno jlentreh ngene masalah pajak. Ini. Wasti malil junti fil harbi lan nugasno tentara ing dalam perang. Nek sampean wani dadi tentara kudu siap perang bedil-bedilan di bedil kupinge nyeng ngono sakjane. Salahe karek dadi tentara. Sampean wani dadi polisi kudu siap melarat njogo rakyat. Iku cara jono kene iki mau. Wasti malil junti fil harbi. Wa tawzi'i aslihatihim lenyapno piro-piro senjata-senjatane junti asli mana pedang ya senjata jadi abri kudu duwe iso mbedil duwe pistol iso nembak abri kok gak iso nembak mari abri kan dia bedil dia apa peso ono wae wata ini jihadil harbi lan nentokno arah-arahe perjuangan ya perang wakabe sing noto DPR wanas bil amir wal qaid ala kulli ta'ifatin mindu wanas bil amir lan apa yang benar nugas nomor al amir pimpinan sekolah baik gak repot wal qaid kodohi maknanya Amir Qaid komandan-komandan ala kulli ta'ifatin ngantai saben-saben golongan mindu musongko rujuk ada mungga kabeh mau bising paling parek dewe ayo juntu ya mindu musongko juntu tadi tentara kudu duwe komandan duwe pimpinan sing nugasno tentara iki berjuang bagian apa siji tentara siji perjuangane lha ngene iki butuh wong sing iso nata lan natane belajar mondok kaya sampean sampe oleh S3 lulusan Pondok Sunan Derajat iso nata nggo tiap ana Quran hadise jagane nata apa ila ghairi dalik maring liyane mengkono-mengkono kakean rujuk itu
mengkono-mengkono nasbil amir Pak Tuhado min sina adil malik songko penggawean-penggawean rojo kepimpinan nek tapi pimpinan-pimpinan kutison joko noto kapeh fayak tusu mindalika mongko timbul mindalika so mengkono-mengkono sina adil malik ba'dal junti sawise tentara aladina sapa wong akeh hum utaya aladina ahlus silah yu ahli senjata dadi malah gak komek tentara ni tok nggawa senjata malah butuh pabrik senjata iso gawe iki nek pondok kene sedok kebingungan pabrik kapal e biyen mbek Pak Budi diserano pondok Pak Budi ku lho bapake sing danae Bung Karno duwe pabrik senjata nang Malang kono sajane diserano pondok pabrik senjata nang Malang mbuh aku gak iso ngurusi sekane Pak Budi ku tau setruk gak waras-waras tok waras gres didungani pondok saya pirang-pirang tahun ini diserai pabrik senjata saja di Malang tapi gak iso biaya witi geo pembedil sopo pabrik kapal itu saya didandani saya iso di kapal angkatan-angkatan laut ini pesan kapal yang pondok Sunan Derajat api murah meriah iso ini di sekolah perkapalan itu izin lengkap itu loh tapi pabrik senjata ini gak wani gini ya sopo sih wani gini gak tahu dari tentara nang Malang kono gel krana can nunggoni. Nunggoni pabrik senjatane. Terus e wal qaid ala kulli taifah ya. Misore hum ahlus silah wa ba'dal mul wa ba'dal malik lan sause raja aladhi yurakihim bila ini kang neliti saw malik him ing rujuk akeh cah him iki inhum disimpas air jundu ya air jundu tentara gak kato ini kelawan peningali alkaliah kang rekso wayuda pilan ngatur sapa malik ngatur hum ing jundu ya jundu kabeh al hajata ing kebutuhan kebutuhane ilal kitab maring kitab wal khuzan lan penjaga-penjaga wal hisab lan kang ngitung-ngitung wal jubat wal umal maknane padha wae jane kang ora mung repoti pegawe-pegawe lu sampe kabeh iku lho nek sampean dadi komandan anak buah sama ini ku butuh sandang pangan butuh ngene butuh ngono sampai kabeh kudu ditoto kadang hati-hati jadi bupati butuh noto sekabehane iki iku kono slender ya kawitane lapangan pabrik tak wasi wis temenan ta iku slender nanti lakokno nang jeglong-jeglong saithik nang diapiki wis diapi pondok bolak-balik ono slender ku wedi ngono gak rono delok slendere ya nek gak rono cancang gak slendere wetane lapangan mosok ono rusak saiki gak iso dandani Lamongan kebuang ngeten soal iku kota aja iku kangge kepentingane wong ziarah mendino pirang-pirang atus bis gaduk-gaduk aku wis pindho mau gaduk-gaduk nang kene aku ngomong ngene iki apa ta cek dipikirno mbek Pak Camat e, mbek Pak Bupati ne. Dandane dalane sing rusak. Iki rungokno dalile nek kene. Sumaha ulai mo kari-kari utawi utahi piro-piro
rujuk mengarep mana ya aidon yang tajuna tepat itu ya sumaha ula imo kari kari utai mengkono mengkono dija ndolek sing pas ana rujuke untuk biruhum ini juga nemu nota ya minhum air jundue entar ora sumaha ulama kare kota mengko air jundu tentara ma aidon halemana yah tajuna buta sapa air jundu ilama isyatin maring sandang pangan tentara buta sandang pangan lho ini gak dibayari gak mangan sakno walayum kinum lan ora mungkin rum ing air jundu mau awal istihol ketungkul bil sirop klan penggawean gak mungkin tentara abri polisi mergawe nok Tegal sampai polisi pak camat pak bupati kudu dibayari lan motong ini sampean gue bahkan ngatur lo bil sirop klan penggawean fatah dusu mongkot muncul al-hajat atau kebutuhan ilamali maring bondo corobian jaga al-far'i ma'amalil asli bondo al-far'i apa yang dibagi-bagi apa jaya ma'amalil asli atau bondo kang asal jadi butuh mana engko negara iki butuh keuangan ini keuangan gak bisa membayari polisi abri tentara nih. Ya ini kilo, kok kaya apa cara nih sampean bagian tanggung jawab lo calon-calon camat, camol bupati ya saman KPI. Wawaw tema ul far'i. Tema ul far'i iku al musamma den arani. Apa diarani far al khuraj. Far al khuraj ing wacara saiki bagian-bagian yang pajak lan si iso le duit ya negara cek iso mbayari polisi abri camat bupati negara nonton pajak pajak itu haram iya jari awakmu haram tapi ini gak dipraktek no gak iso melaku negara ini barang haram sing wajib dipraktek no pajak kone gak bayar pajak gak iso mbayari pegawai negeri. Niki lho. Maksud dalil sing asli kok dalil Qur'an hadis ya akeh lho Qur'an hadis sing saiki gak kena diterapno mergo situasi. Saman kudu iso nata kudu pinter dhisik. Wa inda hadza nalikane kala tahtu sul hajat. Nek butuh duit kanggo mbayari polisi, abri, petinggi, ya kuno ono sop anas menungso visina ati yang dalam penggawean penggaweane salah suto wa ifal sop telu piro piro golongan nok jowo pak bupati pak inggi pak polisi nok jowo iki kudu ditoto penggaweane cek iso bayar pajak gimbayari sampean penggawean pengen nok jowo sing paling cocok al-falakun pertanian pertanian itu kudu dijogo kaya apa carane cara apa carane cek iso subur tanahe nggak sekolah pertanian itu anak pondok itu gitu kan itu praktek pertanian iso temen tak itu tak cek lho aku ngecek lho ayo sopo nandur gedang nandur apa baik nandur apa praktek pimpin Pak Hanif ya pimpinannya lemu ya. Api so temen ta iku. Waruat. Ruate aja angon aja gamane. Yo ngingoni kewan-kewan iku ruat. Ngingoni kewan-kewan. Mulai sapi, wedhus, pitik tapi kidang aja cah rugi kidang, rugi akeh pondok nyoni kidang. Ki apa ki hiburan. Sing gak kerasan sik seneng ndelok kidang malah kerasan, tapi rugi. Ya. Apa-apa, seketek rugi ke hiburan
Lah sing badhe iku nata apa? Wis kene duwe lho catetane nata wedhus. Wedhus iku sisa ya, sapi sisa pimpinane nang kono kidul ngono. Kadoko kene. Bagian nata piye bisane pondoki wedhuse cek lemu-lemu, sapine cek lemu-lemu. Tapi yang ngono mau ngingoni wedhus ngingoni sapi nok Indonesia ojo aja rugi-rugi. Bagaimanapun cara tetap rugi. Tuku sukete luwe larang tiba hasil dagingnya. Ane kapan kepengen Indonesia iso sukses urusan peternakan niru Malaysia kelapa sawit searah tadi. Nong iso dipumbar wedhus. Bose mati gak tas koncoku nang Malaysia. Sekali ngecolo wedhus 10.000. 10.000 mana jangkrak-jangkrak. Nok kene yo entek dicolong. Iya, wong nang wetane pesarean yo coba kok mentalane awan-awan wedhus ilang. Iki sapa mentalane kok nyolong. Ae doleki. Nok wetane pesarean iku sakno aku sing duwe nangis kelongkongan. Awan-awan wedhus ilang. Nah ini polisi gak iso nyekel, goblok-goblok. Ono-ono ae. Iki gak ngene wedhus ngene apa. Ngene pitik ngene apa sapa dino. Kene ngene jaran. Tapi ge hiburan. Iku nok kene nek amane ma'amali asli ya. Misalnya waru'at wal muhtarifun wong kang kerja-kerja kabeh. Ditoto penggaweane, pertaniane, perdagangane nok kene sing akeh kelautane. Nomor lor nomor siji kudu ditoto. Sing nonton kok sampean calon-calon bupati yang menakai wasali yang tanya nomor lor iku jundia tentara. Nok Jawa Indonesia butuh tentara, butuh polisi. Nek gak ana polisi, gak ana tentara sapa sing jaga keamanan? Polisi abri saman bayari. Lho gampangane jundia alhumat kang jogo besuwi kelampiro pira pedang biyen pedang saiki senjata ya. Soalnya apa polisi abri kudu duwe senjata. Seno kok ana sampean loro nomor telu za wasali saitama telu kalmu tarot diduna baina taifamu mubang-mubang kabeh baina taifata antara golongan loro mau ndhuwur mau garaan wong mergawe karo garaan tentara fil ahdi wal ato yang dalam nompo peparing wal ato lamar yang akan peparing ini sopo sampean bahkan noto pertanian, perdagangan, noto polisi, noto abri ono sing ditarik pajak, ono sing dibayari duit dan noto ini ke angele setengah mati. Nek iso bakal calon nek sampean sama oleh S3 jurusan nok pondok kene. Wa hum al umal wa hum utaito ifah ne to ifah ya. Al umal para-para pegawe-pegawe nok Indonesia butuh pegawe sing noto kabeh iki. Wal jubat lan wong kang apa nek ana sing paling kenak nok kene. Alumal wajibat pegawai perusahaan ya, pegawai perusahaan. Wa amsalah pada pare umat jubat. Wes iki butuh sampean besok wis lulus oleh S3 lulusan Sunan Derajat kudu iso nata kabeh. Supaya iso nata ana kene dilatih. Latih gawe perdagangan, gawe macam-macam gak karuan. Wetane pesaren tak ge alat pertaap latihan lho supaya cacah iso dangem tuku besone nopo-nopo. Kawo tuku tapi aku kudu iso diwolak-walik. Fandur mongko angen-angen sira. Kaifa ibtada al amru kaya apa kawitan atau ngawiti kena al amru apa perkara. Min hajatil kut sangka kebutuhan sandang pangan. Saman pertama kali butuh pangan lho. Wal malbas lan pakaian sandang. Saman kapan gak kena gak
butuh sandang pangan. Gak nek gak. Tapi ono maneh walmaskan omah, besok sampe nek rabi ca lanang-lanang kudu songgekno omah, nukokno bojone pakaian, lho kaya apa? Nukokno sarapan pagi ning bojone. Lah carane kaya apa? Rabi kok turatur mek rokokan. Nyate ketok kupinge. Ya kudu wani ngekno omahe bojone, nukokno sandangan bojone. Sing wedok gawe no kopi sing lanang lho ta. Sarapan pagi sing lanang iso rukun. Ikulah ceritane. Wa ilama lan maring wa ilama dha intaha. Lan maring apa suwi-suwi intaha tumekopo al amru wis pokoke kudu sempurna kabeh. Sampeyan kabeh lanang-lanang wedok-wedok kudu iso nata. Lah iki sampeyan ku bagian nata kabeh ngene-ngene iki. Iki dalile. Wa kada lan kaya mengkono-mengkono intaha ail intiha umur dunia utai pira urusan dunia layuf taku minda babun ora kena den buka minda songo umur dunia babun apa lawang ilayaman ailawayam fatihu angenglan kabuka bisa babi sebab babun opo abu abun ukhro piro piro lawang lawang kang liyo sampeyan dia ini buka lawang satu kudono lawang pitu kebuka kabeh ini iso lantaran sampeyan ekonomi iso maju ojo lantaran sama lalu bangkrut negara ya sampeyan bahkan ada negara jari lalu buka siji iso nem katut kebuka itu kasarannya gampangannya itu mak penak tau. Wa kadza lan kaya mengkono-mengkono la yaftah tatanaha ila ghairi khatin tatanaha tumeka apa ambu-ambun ila ghairi khatin sampai orang ana batese maksurin kang kena den itung. Pokoknya kaman kudu iso mbuka siji iso kebuka-kebuka sak pirang-pirang kene mbuka pondok siji lho iso ndadekno ibtidaiyah sak Indonesia. Nah asale lak sampeyan mulai gawe dhewe-dhewe iki ke ibtidaiyah kene fungsine tarekat tarekat pendidikan sehingga mbuka pondok siji lho iso gawe pondok pirang-pirang sak Indonesia iki ila ghairi khatin mahsurin sampai kelasnya kene lo iso tuku gunung Dolomit dikirim penulan 50.000 ton Kalimantan iso urip mergo Dolomit sing dikirim pondok Sunan Derajat Sumatera 20.000 ton penulan lah ngene-ngene dikasih contoh kene gak contoh urusan donga bayar sampai iso kirim pospat kirim Dolomit ngene doktore pertanian ya. Sampun kudu iso nata kaya ngono mau. Lho, contone semane apa? Sumatera wit-witanu gak kira iso uwoh. Nek gak dikirimi pospat teko Pondok Sunan Derajat. Kirim ta to kene, benulane 20.000 ton sampe mlebu kali nang Sumatera. Dibagi-bagi lho malah iso uwoh. Kelapa sawit e sak piturute sing gawe pupuk kanggo uwoh Pondok Sunan Derajat. Negara gak ngerti ta. Negara delok enta Sumatera iso urip iso uwoh kelapa sawite sing gawe pupuke Pondok Sunan Derajat dikirim benulan 20.000 ton rono iku waka anahalan kaya-kaya umuri dunia ndure ya hawiyatun lani hayata hawiyah iku kakan hawiyatun la nihayata li umkiha hawiyah itu kudu makna murad ya jamane rusak wa ka'anna hawiyatun orang tak makna asli be
mana sih hawe aku makne jurang balik dari mana asli aku angel apa dari mana murut itu kaya jurang ngerti jurang no ngisor gunung li anahala ni ayat orang nono toke li kiamaring jerune hawe ya jurang juru urusan dunia ku wah tambah diurus tambah ake tambah itu tambah ake urusan dunia man wako aman utai sapane wong wako aku kecegur man fi mahwaten minha ing dalam padha wae mahwahawiyah jurang-jurang minda sangga hawiyah sakata moko gugur minda sangga hawiyah sakata ila ukhra sapa man minda sangga hawiyah ila ukhra maring jurang kang liya sampai ngurusi duit cah tambah iki tambah iko tambah iko tambah iko gak ada titik iso berkait gak karu-karuan contohnya kadung kejur jurang lundung gak karu-karuan niku sampean gak penuh kene kudu ngurusin dunia kadung ngurusin dunia lupa daratan gak karu-karuan tapi sing jujur ditakto-to cek melebu suargo wah katanya komon kono kaya mengkono sakoto wis kadung ngurusi duit wah wis gak iso leren alat tawali ngatasin nuli-nuli yang nggak saidik nggak saidik sama ngurusi duit ngurusi perusahaan jadi so berkait kayak pondok Sunan Derajat asalnya biar tahun 85 ibtidaiyah tok suwisi ono SMP swasta saya buyar ono SMP negeri ono semuanya SDM sun sanawiyah aliyah do asal me TP kita aku ngerancang tahun 78-77 kok lho nyatanya kok dadi sakmene gede ini berkait dadi pondok sakmene akeh nyalono kiai sak Indonesia alat tawari bahari iyal khirof bahari mongko utawi ikilah aisalisah ya ndure ketiga mah aisalisah ya ikuta ya di kual khirofu piro-piro penggawean wasinaat podowai perusahaan yuk ini kisah mengkabek kudu noto nok dunia buta perusahaan buta apa saman kusing noto ila anna kejoba sampai ini khirof iku lata timu ora bisa sempurna apa al khirof ila bil amwal kejoba lantara pira-pira duit wal alat yang pira-pira alat sama nek mergawe buta duit ganti modal gak iso ini pabrik buta alat kayaknya ganti trek ya gak iso loh cah ngeruk gunung trekake ganti bego ya ga iso wong ngeruki gunung liat bego sono njero trek aku isuk budalnya mari subuh ndelok tekesan treke akas temen ya aku kok kalah lu ya apa ya jare antri nang Gresik kon sampai pirang-pirang jam 7 jam 8 jam oyoan disik-disikan sama aku kalah ndelok mau lho ngene iki lakone donya sampe sak ngaji sing supire wis budhar nggone Gresik kabeh ngono wal malu tai bondo ibarate niku tetembung ya ibarat an ayanil andi sanga pira-pira kandungan-kandungan yang bumi kahanan gak enak kandungan dia modal kabeh iku hasil bumi lho ya wa malan par ala ya kang ono art cukulan cecukulan tanduran sak pitur kabeh iki bondo donya mimma sanga barang yun tafa'u kang den alap manfaat apa bima sampeyan kudu ngerti barang sing nang jero ning bumi pondok ngerti digali delok sampeyan akeh digawe apa cah lemah digali pondok lha kok digawe makanan ayam dadi ndok. Lho, bapak tak ceritani sama ini ndok pitik no Sidoarjo. Lho, wae Pak Rahmat Pambudi, buah Pak Pak Murdiono, kape panganane gawean pondok. Diadaan panganane iku lemah, campur watu. Dadi ndok sama mangan uena, wah mangan lemah mana. Wa'alah utai luhur-luhure apa cak? Aklaha luhur-luhure
paling parek ayanul ardi ya iku al ardiya panganan-panganan al amkinah alladhi ya'wil insan ilaiha al amkinah kang den toto ngono wae ya alladhi ya'wi al insan ilaiha kang noto sapa menungso ilaiha maring amkinah-amkinah. Lho sawan butuh maneh panganan-panganan. Saman butuh panganan, butuh totonan gak karu-karuan, nek gak ngono gak iso noto panganan. Wis panen pari, wah butuh apa? Waya utawi utawi disimpan ing parek al-amkinah ya. Iku adur piro-piro gedung-gedung ya. Gudang-gudang ya kene, gedung-gudang penak gudang. Sumal amkina banyu piro-piro panggonan-panggonan. Alantias kang lumaku. Sopo insan via ing dalam amkina. Lita ayusi kanggo sandang pangan. Saman kape butuh pabrik, kaya pondok ini ki. Butuh bangunan-bangunan kanggo noto kaya apa hasile pertanian kape iki. Cek iso dadi sandang pangan lagi saman kau sing ngatur kape ini ki. Contohnya kaya pondok Sunan Derajat Kalhawanit kaya biar apa toko-toko lah gampangane. Saman kudu gawe toko pirang-pirang kaya pondok Sunan Derajat wal asfak lo gawe pasar. Wazirok ya pertanian. I sampean sing noto kabeh bocah nek gak iso sapa ape ngatur. Sumal kiswah banjir pakaian. Suma sasul bait banjir alat-alat rumah tangga. Kursi, meja, piring, cingkir kabeh kok asasul baiti. Asabi wa alatulan alat-alat ebet rumah tangga butuh alat gak karu-karuan. Lah aja sampe kabeh tuku nang cinong-cinong kok goblok ta cah, aja genyong. Ditoto dhewe lho. Aja kabeh roti gawean Cina, iku gawean Cina, iku gawean Cina. Lah wong Jawa iso apa? Ayo ditoto. Sampe kene iki percontohan dari pabrik roti, pabrik garam, samudra pabrik pupuk. Iki ditoto kabeh. Sing diuripi ane lho lanang-lanang pabrik pentol bakso teko iwak juwi lho dicacak ta ja gawe pabrik pentol oh sono mesine lengkap mesine gak gelem gunakne plungah-plungah ngene lanang-lanang wedok ya gak aku ndek mesin pentol bakso nganggur bantuan pemerintah sampean gawe pentol idul tak pangane yo nggih ojo iwak sapi cah iwak juwi ya Pak Sapi larang. Lah ngene-ngene ditoto kabeh cekak kabeh cinong-cinong-cinong cuah kebangetan. Ini pabrik roti ambek takon atur pabrik roti ya kan. Wong kebangetan iki wong Jawa kene wong rotine murahan wekku. Apian wekku kok gak gawen Cina gak gelem goblok wong Jawa wong Jawa. Kene lho kok dadi kawulane Cina sampai saiki kok dadi kawulane Cina. Tak critakno. Sapa ya? Pimpinan-pimpinan sampean durna rata-rata Cina, Cina, Cina. Tapi tiga bentar aja, wes ayo noto wong Jawa, wong Sumatera, Kalimantan. Gak gedeng Cina, gak wong bolo kue Cina kabeh, tapi kekebuangetan. Di suma alatul alat ya, alat yang alat. Wakot ya aku nufil at mahuwa. Dijah. Wis, kok gak leren-leren ganti si sini. Nomor berapa? 100 widak.
kola sikbi mendiko sopon bahayai sikbi bahayai sikbi ngendiko innalillahi saktemne iku kedue Allah fi kulli kitabin dalam saben-saben kitab 144.000 kitab sing diturunno Gusti Allah pri menungso mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad saben-saben kitab sirron apa rahasia mesti ana rahasia-rahasia wasiru te rahasiane Gusti Allah fil Qur'ane dalam Qur'an apa rahasiane kuno Al-Qur'an wa ikutai siru rahasiane kuno Al-Qur'an yaitu fawati huswar piro-piro pembuka ing surat-surat wakilalan dendel ono maneh ngarani ismul a'zum uta asma a'zum fil baqarah ing dalam surat baqarah ayatane ayat loro siji mau kawitan-kawitane surat itu termasuk ono rahasia kandungan ono mana cerita asma a'zum asma a'zum sing paling mulia gak ono tandingane nok surat baqarah apa ayatane kon ayat loro nok surat baqarah jadi telung puluh telung ayat ben tak mau coy kok wa fi ali imron wahidatu nono siji wa fil an'am dan surat an'am ono telung ayat wa fil a'raf surat a'raf ono rong ayat wa fil anfal surat anfal ono rong ayat wa fi ra'di surat ra'du ayatun ono sa ayat utai sa ayat wa fi maryam iku dalam surat ayatun utai sa ayat wa fi toha surat toha patang ayat wa fil mu'minu dalam surat al mu'minun sa ayat wa fil a'raf dalam surat a'raf ono rong ayat wa fil anfal dalam surat anfal ono rong ayat tepat dia ngisor ya wa fil ora wa fil laili surat lail ayat untai sa ayat wa fil rum dalam surat rum ayat untai sa ayat wa fil sadda surat sadda ayat untai sa ayat wa fil yasin surat yasin itu rong ayat wa fi ghafir inna surat ghafir utai telung ayat wa fi jasiyah surat jasiyah ono sa ayat wa fi rahman rong ayat wa fil hasyr inna surat hasyr ono telung ayat wa fil mukin dalam surat mulk ayat utai sa ayat wa fil ikhlas surat ikhlas ndek kan utai rong ayat kebian tahu tak tulis mbok ilang mbok gak ikono ndi kae kok ana 33 ayat ana apa sak piturute kok aku tuku kiai iku dolai sampai ketemu iku gawe wiritan-wiritan kala sureh ngendika mbah sureh ra'aitu ngipi ingsun finaumi ing dalem turu nalikane turu aku ngipi kepethuk kok ilane wong kang ngucap yang aku lu ngucap sapa kok il ngipine wali padha karo ilham kumon wong ngomong ini indi budalo siro ila fulan maring fulan fakot amarnahu fakot amarna temurintah no sopo ing sundu ing fulan merintahno ingsun wa ing fulan
ndilam ayu alimaka ing yen tong ulangi ingsun kae sir ismallah ala asma alum udara yang fulan kono yo aku diperintahno Gusti Allah ngon ngulangi fulan kok ngulangi sampean asma alum iku ngipi ya perintare wong mau wis ngipi ngono falam asbahtu nalikan isu-isuan ingsun jaa moko teko ila rajul jaa teko sapa fulan ila rajul maring wong lanang faqala ngucap sapa rajul jaa teko fulan ila rajul faqala ngucap sapa fulan keliru ya ra'aitu ngipi ingsun al-barihah mau bengi aku ngipi an ikti ing yen nekano no sira surehan ing Mbah Sureh fa'allamahu ismallahu aladum wa huwa kullu fil qur'an la ilaha illallah ikti Surehan gak penak ya fa'alim muka ngulang no siro ing fulan ing Sureh an ikti Surehan tekan ring Sureh yo ulang no Sureh ismallah ing asmani Allah al-Azam kang agung ikun ungipi budal temen tata anopo ya sing diwala wawa utawi ismullah al-a'zam yukuluma fil Qur'an sekabeng barang kang ono ing Qur'an lho aneh apa baiki lho iki lho dihitung asma a'zam mulai teko min la ilaha illa warrahmanur rahim Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum ila akhiril ayat saya pungkasan ayat di tenis itu itu alif lam mim gak usah dimaknani ya giyoko gimana Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum nazala alaikal kitab bil haqqi musaddiqan lima baina yadaika ya baina yadaihi wa an at-taurat wal injil lan nurunaken sapa ingsun ing kitab Taurat lan kitab Injil al ayat terusno sampai ayati waladhi wa ta'ala Allah ku alladhi zat yusawwirukum kang gambar alladhi kum ing sira kabeh fil arham dalam kandungane ibu sampean biyen digambar Gusti Allah rupane kaya apa nek kandungane mbok sampe lanang ta wedok kupinge irunge kaifa yasa kaya apa kersa sapa Allah kulite ireng ta abang ta kuning la ilaha illallah wal azizul hakim terusno de inna dina sak temene agama indallah mugi Allah kal islamu islam agama sing pa dibenerno kuwi mek agama Islam Allah la ilaha illahu kejubu Allah laya jema'anna bakal ngumpul no temen Allah kumpi siro kabeh inilah ya umirka sampai dino kiamat terus no si al ayat terus no diwi zalikumullah rabbukum pangeran siro kabeh la ilaha illahu holiku kuli sekang dati anu sekabeh yang suwici-wici fa'budu mongko nyembah sira kabeh ing Allah wa wa ta'ala ala kulli syai'in wakilun kang den pasrai watu dikul afsa orang ngawur ing Allah ala afsa rupa peningal moto sampean gak iso masih Gusti Allah wa wa ta'ala kuyu diriku ngawasi Allah ala afsa ing pira-pira peningal Gusti Allah ngawasi peningal sama sing pelirak pelirik wa wa ta'ala kalatiful khabir tapi ma
auha ilaka itambi manuto siro siro Muhammad ya siro Muhammad maing barang uhiya kang den wahyono pema ilaika marang siro iku Quran mirobika so pangeran siro la ilaha illa warano pangeran kejobo Allah wa ari anil musyrikin lan mengo siro siro Muhammad ya mengo ngeduhono siro Muhammad anil musyrikin so musyrik musyrik ojo park park ngkiri ong kapir kapir ya kulia ayuhal nas eling eling menungso inna rasulullah saat temennya utusannya Allah ilaikum marang siro kape jamin sekabiani ini saat temennya ingsun iku rasulullah utusannya Allah bukan inna ini aku iku utusannya Gusti Allah jari kanjeng Nabi marang siro kape sekabiani ini rasulullah ilaikum jamiah alladzi lahu kang iku kedue Allah kedue Allah mulku samawati keratone pira-pira langit kabeh kedue Gusti Allah wal arlan bumi sing nonto bumi kabeh la ilaha illahu kejaba Allah yuhi kang nguripi Allah wa yumit lan mateni sapa Allah sing nguripi Allah sing mateni ya Allah fa aminu percaya sira kabilah kelawan Allah ae sing percaya marang Allah wa rasulullah utusane Allah an-nabi kang dadi nabi al-ummi kang buta huruf ummi ala yu'minu billah kang percaya sapa nabi billah mara Allah wa kalimati lan kalimai Allah wa tabi ulan manuto siro kabehu ing nabi la'allakum supaya siro kabeh tahtadun oleh pituduh kabeh wa ma umiru illa ya'budu lan ora den perintahno sapa ail anbiya sapa nabi-nabi nabi-nabi ora diperintahno illa ya'budu angin supaya nyembah sapa para menungso kabeh nabi diperintahno supaya menungso nyembah ilahaning pangeran wahid dan kang siji Gusti Allah sing siji ndandil la ilaha illahu orang ana pangeran kejaba Allah fa in tawallau lamun padha mengu sapa para menungso Muhammad yang menungso gak gelem pojak nyembah Gusti Allah aku ngucap sira Muhammad hasbi saya kang nyukupi ingsun iku Allah wis aku dicupi Gusti Allah kon gak gelem ya wis kaya Inggris, Perancis, Londo, Jepang dadi wong PKI ya wis India nyembah brahala la ilaha illahu ora ana pangeran kejaba Allah alaihi kang atase Allah tawakal tu pasrah ingsun wa wa ta'ala rabbul arsyil azim pangerane aras kang agung hatta idza adrokal warku pola aman tu bila hatta idza adroka saiko nalikane ngeneki bu ing Fir'un Fir'un iku Nabi Musa nalika digodhak antarane Asia karo Afrika kan mek ana segara kapate ombo 10 jo gak ono. Ya, tadi nyabrang. Nabi Musa ana nggone Afrika digodhak Fir'un sak tentarane, Nabi Musa langsung segara disambok karo tekene sigar dadi loro, ono kali. Nabi Musa mlayu wis sak ana buahe wek dada. Lah kok Fir'un godhak nang ngurine. Bar Nabi Musa nyabrang teko nggone Asia, nang Arab Fir'un sing utek segoro disambok manis gore kelah balik lap kelem iki keanehan donya sing diseksekno wong sak donya lho ngene wong sak donya mosok sampean gak percaya kaya ngene iki ya pak mati kabeh Fir'un sak bolone sing aku pangeran pirang-pirang tahun gak mati-mati gara-gara lho bujuki Nabi Musa liwat kelem nang segoro kabeh iki politik politik kayak gini mau nanti terus saya hilang
hatta iza adroka al-ghur saingun nalikan yang naik yang pirun al-ghur kopo kerem barang pirun wis kerem ya apa tak wangil teman bagaimana kolang di kosopo pirun mbok kecambang-kecambang pirun apa-apa lah kok ngomong aman tu bila percaya engson marang Allah. Aman tu annau sak temeneng kelakon ku la ilaha illa ora ana pangeran kejaba Allah di pangeran. Amanat kang percaya bi kelawan Allah di sapa Banu Israil. Wis aku saiki percaya pangerane Bani Israil. Wa ana ta engson minal muslimis tang semu Islam kabeh. Ajane sing oleh biyen peparing pirang-pirang Bani Israil, Bani Israil yang Inggris iki lho sing mati. Mau dal tak tunggoni nang ngene TV. Raja wedok mati, nek raja wedok Inggris ndane sama kok dadi wong Islam saiki wah sama ndak. Lho, nang alam kubur mentereng saiki sampean. Enggak dadi wong Islam kepuki malaikat ngono. Cek kapok malaikat paling kereng malaikat iki roket nopo bagian kepuki nang alam kubur. Aneh-aneh bae wae akale wis dawa dadi raja sangang meh piro iku umure 90 luweh dadi raja 70 taun luweh dadi raja nang wedok pisan menungso wis iku fa illam yastajibu lakum fa'lamu fa illam yastajibu lamun ora nyembadani sapa kaum ya laku marang sira kabeh fa'lamu mongko ngerti sira kabeh iku gak katok fa'lamu annama unzila ayatnya den turunaken apa Quran bi ilmi lakalan ilmune Allah wa an la ilaha illahu orang no pangeran kejaba Allah fal antum ono to ono sapa sira kabeh muslimun no padha Islam kabeh kul ngucap sira Muhammad wa ta Allah rabbi pangeran ingsun la ilaha illahu orang no pangeran kejaba Allah alaihi wa atase Allah tawakkaltu pasrah ingsun wa ilahi kalam maring Allah mata petenggon bali gun bali ku ring Gusti Allah ayat-ayat kabeh maca sawene doa wane iki diwaca diapalno diwiwiti wiritan yunazilul malaika biruh min amrihi alama yasa temurun sapa malaikat nggawa ruh min amri sangka perintahe Allah alaman yang atasnya wong ya saka ngersakno sapa Allah min ibadi sama berapa kaulane Allah sing nata wis sampe nek meteng iku ya nek jero teng sampean mari seurip sing nggo urip iku ya Gusti ya malaikat tapi perintahe Gusti Allah malah kejet biasa nek pas sampean meteng 120 dino an andiru yang tahu dia siro kabeh anau saat temen yang kelakuan iku la ilaha ila ana orang-orang pangeran kejaba ingsun Allah fataku dia siro kabeh ni ing ingsun Allah wa in tajhar bil qawli lamun banterakan siro bil qawli kalan pengucap fa inna saat temen Allah ku ya'lamu ngawuri Allah asirro ing barang rahasia was wa ahwal barang kang samar la ilaha illa huwa kejaba Allah lahu kekuduwe Allah al asmaul husna te asma kang bagus Gusti duwe asmaul husna jumlah 99 wa ana te ingsun Allah iku ikhtar tuka milih ingsun ka isiro Muhammad ya fastami mongko ngrungokno jero lima marim barang
yuha kang den wahyono apa marungono wahyu sing tak wahyono marang sira Muhammad. Innani satemene ingsun anak ingsun ku Allah, ya aku iki Gusti Allah, jare Gusti Allah la ilaha ora ana pangeran illa ana kejaba ingsun Allah. Makbudu mongko nyembah sira kabeh. Nyembahuni ing ingsun Allah. Wa aqimi sholata li dzikri. Nglakonana sira ing sholat kang supaya eling maring ingsun. Innama ilahukum aibadu ta pangeran sira kabeh ku Allah. Alladzi la ilaha kang ora ana pangeran ilahu kejaba Allah. Wanto anyeleh sapa Allah kula saeni sekabeh suwi-suwi ilmune ing ilmu. Wasi'ah ya. Kula saeni mah wasi'ah dudu doa, wasi'ah jembaraken sapa Allah. Kula amrin ilmune ing ilmu. Wa ma arsala ora ngutus sapa ingsun Allah ka ming komplika sadurunge sira sira Muhammad ya miruhin sangka utus mir rasul sangka utusan ilanuhi angin paring wahyu sapa ingsun ilahi maring rasul kabeh utusan kubien sadurunge awak Muhammad tak paring wahyu isine wahyu padha ana usah temene kelakon iku la ilaha ora ana pangeran ila ana kejaba ingsun Allah padha la ilaha illallah makbudu nyembah sira kabeh ning ingsun Allah wa dzannun idza ba muhadiban wa dzannun wis leren wabillahi taufik wal hidayah. Wari